Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Alda Putrika Suraya, saking kelas 11 IPS tunggal absen kalih. Kula dados Bayu. Iya bu. Bud, Aku wingi iki diceritake ibuku to. jarene kowe wingi lewat ora aro-aro, enek muji barang iki. Iya, lah memeng aku yo ndak ditakon-takoni. Wah ya ora ngono kuwi. Kudune awake dhewe iki duwe unggah-ungguh, Bu. Ngerti dhewe ning desane awake dhewe iki. Omongan ora pas wae lho. Nyamburine iso aneh-aneh. Lah terus aku kudu piye yo? Yo minimal iki nglakson, pamit karo wong tuwa yang mangkat kerja to. Uluk salam, salim. Awake dhewe iki mbiyen di sekolah ki lho, Bu. Kudune ngerti unggah-ungguh. Iya lah yo. Sorry lho, Bud. Aja nesu lho. Iki aku ngandani kowe. Wediku to nek misal sesuk mbok baleni meneh, kowe iso dadi omongan wong meneh. Iya yo. Sesuk ora tak baleni neh. Wis ngono. Bud, kuwi aku diceritake buku to. Jarene kowe wingi lewat ora aro-aro, ana bumuji barang. Ya ora ngono kuwi. Kudune awake dhewe iki duwe unggah-ungguh, Bud. Ngerti dhewe to, nek desane awak dhewe iki omongan ora pas wae lho, nyamburi iso aneh-aneh. Ya minimal ki diklakson, pamit marang wong tuwa yen arep mangkat kerja, uluk salim, salam. Awake dhewe iki mbiyen disekolahke lho, Bud. Kudune ngerti unggah-ungguh. Sorry lho, Bud. Aja nesu lho. Iki aku nemeni kowe, wediku nek semisal sesuk mbok baleni maneh, kowe iso dadi omongan maneh.